Dino iki cuaca ora mendukung bolo. Mendung, udan, cuacane ora jelas. Atis tapi wetenge ngelih. Nah iki sarapan bolo, sarapan. Sarapan lawe sambel nanas. Sambel nanas sing masak bojo. Tempe goreng iki karo kering tempe. Iki opo arane iki capce-capcenan opo lah ora ngerti. Ngono jamur kuping. Ketoke cocok bolo. Tambah iki bolo. Sambel uyek. Nek ning kene jenenge sambel uyuk-uyuk yo, Kendal sambel uyuk-uyuk. Mantap ana sambele kuwi bolo. Oke. Sarapan bolo, wetenge wareg terus gawe ngringkel meneh. Wis mantep wis. Kurang enak piye? Mari makan bolo. Bismillahirrahmanirrahim.